Nanti Bu Umang kae. Bu. Aku nilai duit deh. Duit apa, Pak? Nilai duit engko nek tak juga digaji tak joli. Aku arep tuku rokok karo tuku bensin motor juga nang ATM. Tenan lho ya. Iya lho. Ganti lho ya. Ganti kok. Sampai ra diganti. Piro? 100. Iya, yo pas. Aku karek duwe siji iki lho, Pak ya. Iya lho, yo. Ganti pokoke. Lah kok sing tuku bensin karo tuku rokok iki. What? Anteni. Ya, Assalamualaikum. Salam. A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Konti, Pak? Ya kan juga ATM emang toh. Iki duit. Ki mah mesti kan ATM. Iya. Nanti gaji. Nyol nyol. Tapi kursi sithik Bu, 3.000 iki. Hmm. 3.000. Sun. Ya. Lah terus Apa? utangmu, Mang? Jare ngenteni bar gajian. Lah aku lho duit tak lungne kabeh ngono pisan kok. Ngenteni duit anu. Lah iki kan duit gaji, duduk duit sing utang Imam kae. Sing utang Imam kan yo lain lagi ceritane. Bayu. Yo ira menu lho. Nah, balik nenek, utange. Utang 100 mangkae tak balekne. Sing dek wingi lho ijik. Ah, susik saya ora mikir dek wingi. Ngono dipikir wis diitung wae. Lah piye yo kene iki yo butuh tek. Ya wis diutus kuwi wae.